Mengganggu tripod. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ngomai Mbah Pariem. Ya, anu ngresikno omah, soalnya anu mak Sunti ape mulih ke rumah sakit Saskia. Mbok ngurus layange kok suwe men. Oke, diawali dengan bantu tripod gawing ki karo Mas Aris, ya. Dari makani sapi. Iki Anu, mak ini kidul iki. Tak golek sapu sik ya guys ya. Tak nyapokno omahe mbae. Iki Mak Sunti ngopeni sapi tik nangguri. tak pakana sapi gelem ya. Pakana yo. Oke, ya tak goleki sapu sik. Pakani sapi sik aku. Tapi dia saya pengen ini Iki lho. Tapi dia berapa? Pakana sapinya gelem. Wah, lho diamene kaya ngene. Iki apa ae iki? Pakana sapine ya, Mak. Pakane saithik ae. Saithik ae. Retonge kersikno ris engko iso. Mama kok aku. Iya. Kok mau telepon kok aku. Mas salin kayak kau. Mrih. Tak gelem mangan. Delok anu tampan anu ki, selang ki andik narono. Selang. Andik narono. Gede. Tak gelem mangan. Ora gelem sing lor kei sing ijo Aris. Ora mbok kei sing ijo. Sing ijo. Nah. Iki selange andik narono. Lah berapa? Wes sing lor, sing lor. Mak Sunti yo ngopeni sapi. Wes. Wes le. Sapine yo loro. Lu tampare. Tampar. Iki lho selange andik narono. Iki lho. Dah, wis. Wah, damene damen atos ora kaprah. Ayo. Mrih kuwi pitike. Pitike andik nang kulon tak saponane. Andik nang kulon alon-alon. Dah. Pana beras kan gak pakan. Mangan apa ki nek jagung apa ora? Ciblok kabeh. Opo iki? Lu pitike kei beras. Ngale. Pitike kei beras. Ora mangan.
Wis bener tak sapunane. Mending tak anggut anggone yo. Heeh. Tapi ini nato. Ya, Bu, sabuk titipan. Mbok sapune sepet mbok ndi? Apa? Sapu. Naku. Sepet. Kuwi lho. Ndi? Kuwi. Lawange kono ngakno. Kulon, ndane kulon. Kumo. Mungkin aku Iki lho silet juga. Aku mau kulon kok. Sapune sepet kok sak meri. Sapune. Ora ana wong dodolan iki. Ora enek ning sawah. Apa? Mbah. Nek kemarinnya masih seperti yang dulu. Kuwi abuke Mbah Jono kae ya. Endi? Apa? Kuwi abuke Mbah Jono. Enggak apa? Didol. Enggak apa ya, Pak? Didol. Mendi. Iya, Pak, apa? Pak apa? Ya ana wong tuku le. Oke guys, Aris duduk. Enggak kalau apa, Pak? Sini. Dinggone sawah. Sawah ndi? Sawahe wong sing tuku-tuku le nek duwe duit. Enggak kalau manggo sawah. Heeh. Marine bayi. Oke, kene ngomahe Mbah Pariem ngenteni Mak Sunti jere wis ning perjalanan kok 2 tahun gak teko-teko. Sing tukang resi-resi omah wis bar. Lho, omahe Mbah Pariem. Ning omahe Mbah Pariem. Oh, alah. Nah jere wis OTW untuse. Ya sampai surup rong. Gak, ora sampai curup kok. Kijane apa? Ya ku lho ngenteni dipreteli, ya laren dipreteli, terus laren ngurus lancang-lancang mung ora bayar cah. Nek bayar ya plunyuk-plunyik ngono ae. Ora bayar ki ya rasa gegeri. Omahe Kok mbae. aku kaya terus dijabuti. Anu guys, nek ra dinggoni ya ngene iki ya. Dadine omah ki ora dinggoni ya tambah rusak. rusak. Omah apik-apik tambah. Joki menika apa? Kuwi laran. Cara mana? Sawang lah ya. Iya, sawang sing ninin teh sing Iya, ngendhok. iya, sing kaya Glamet. alah kaya monggo barang ki nggo omah ngono ki lek. Iya, kaya glamet. Walah ki jane nek dirame ya resik lah. Kuwi kudune ya disilak. Ya lek disaponi. Mau baratus aku mah. Waktu goyak ki to. Baratus. Ndek dinteni ane-ane kok orang teko-teko ya, guys ya. Jane mandek ning urung enek. Bene gludak-gluduk ya apa? Gluduk. Enggak kok. Kaya mobil kok. Mobil kuwi leh tronton-tronton kok kulon ki kok Jakarta metune kene kabeh. Iya iki ada lautan. Mak ganyuk. Ada lautan. Wonge ngasak Yang rene. iki lho. Wonge ngasak. Aku ndekane kae mulih ya ini. Montor do lautan. Kok ndi?
Gune pekunditane. Ora diteras sore. Ya jahine lah aku mulai. Wong kono yo wis ae. Ki ya nek gerobak, guys. Dienggo dodol ning angkringan jane ya mata. Tapi ning pasar merah wis kakean angkringan. Akeh wong Lah, dong nang. bakule sakeh iki loronge. Ndak kae apa? Teko, guys. Sopo? Di mobil. Iya, gak numpak mobil. Wah, dikoncek. Ora dijaketi. Yo kok. Dun. Oh, makanya sapine. Alan-alan. Makanya sapine. Alan-alan. Nang Assalamualaikum. Pengen dateng ke omah ae nangis. Ya pipine anune sepatune kaboten. Teang. saya. Sepatune kaboten. Alah, pitike dikerokno beras iki kumang. Pitike jago dipakani beras. Lah ora pakanane ning ndi kok. Klambine guwaki ning kamar mandi resik. Nah salin. Aku baradus. Lah ris ndang ris sawange aja resiki aku ngono. Wis nah salin. Sego mbondhek apane iki? Ra kandha sarta mengi. Gue pakan pitik. Lah ya Gue pakan pitik wis aja mbok ning isor anu adem ya. Teh pase. dipasang Wis tak aja. Ora. Aja gak ya wis. Malah bukne lemah. Yo. Aku rene sak jam meng. Pateni le kamar mandi. Mangot nang kene bentek. Wis teko. Do mulai kabeh wong-wong. Sok tanggal 18 kontrol neh. Soalnya apa? Kamare iki wis ra manggon. Wonge akeh dadine yo narandang mulih sing manggon-manggon ki lho berarti tanggal 18 iku lagi tekso neh. Dikeki obat wisan. Yo pisan. Kuwi iki rupane jek mencret tok. Wis. Alhamdulillah wis kapok, akhirnya neh ya Allah, ya Allah. Ki mau mbok tinggali dhuwit mato-mato di. Tak kei dhuwit 1000 kae mau. 1500-an. Wis. Damen aja bongleh kabeh gek nek damen sing apik piye le. Atos. Ya Allah Gusti. Dangkele. Malah bukne lemah kasur entokno ya, Di. Kasur berempuk. Obat kuwi. Mbah apa-apam ketumplek ketoke iki. Wis iki kok langsung ngombe obat apa ora? Obate apa iki? Dilam iki ketoke anu lek ape matek. Apa? Iku lho dilah lho dhuwur ape mati. Biar pet biar. Wis iki nggo kontrol anak layange. Kretek-kretek iki apa le? Banyu ngono dikakno wis ora usah dikakno gimana. Sapine ya ora bengak-bengok kok. Lha kuwi sing ngaku meng lagek iki. Ronda. Walah. Kumang ora ditetek impus. Entek impus pira, Le? Bocah kidulem ya mulih misan. Cah cilik. Sing kae gak iso mulih sik. Sing iseng kae gak iso mulih. Oh yo bisa. Yo mencret. Bocah sing omahe kidul kae sing ambek bae kae urung sesuk paling. Sing bocah bayi kuwi. Ya enggak, sing gak iso BAB. Cah wedok cilik kuwi. Gede lah sing sak puluh. Sing aku tiktokan ndek iki. Ya. Oke guys, ya ndekne. Wis make mulih mak suntuk wis tok omah. Gampang genten nek tamune wis aku tak mulih apa ndang resiki omah urung nyapu urung apa ya ge ya.
Pulang. Kamu lagi deh ya mak ya. Iya, alah engko diterobak sesuk. Ambil Mas Anda. Mantuk, iya. Mas Anda. Maris mulai. Mulai guys, mulai Riz. Adik wis mulai ya. Wis waras berleren berturu. Deh. Heh? Bar ke gulali, tapi ya aja dipangan sak sendoke kali. Aduh. Adik tarik si kelatane sendok ngono. Adik ireng. Ayo. Aku tak tuku kerupuk, Riz. Mbak ya duwe kerupuk apa ora? Tini tutup wis mulih, wis bar adus wis sandang turu aku. Ke rumah sakit 3 dina, Bang. Anake Sunti. Enteni ning kene ya tak tukokno kerupuk. Mbak Wati ra enek. Nang kene ae. Gawe apa? Ki lho golek kerupuk kok ngaris kok wedok kono lagi ngomong mak aku njuk kerupuk. Oh, pawane Mbah Kati dirontokno kae. Lah nggih. Wong ngene ndi, Nduk? Tuku kerupuk, Nduk. Lu Basentara mau. Oke, guys, akhirnya sampai rumah. Nah, jalan-jalan ke rumah Sari. Enak ambune tak datang hendi mak. Letong gede men kuwi. Apa jenenge? Lo banyune apa, Pak? Banyu letong. Ndepake. Ngarit leh. Ya ini kok. Engko mulai surup leh. Mak apa kowe kuwi? Ape ndelok pari. Tapi tekan kok siap. Ngombi rambut. Assalamualaikum. Wis digosok mak. Wis kayak kene kabeh. Aku tak manasi jangan mambu kok. Ini apa lagi sini? Wis nanti cukup jajan. Jendela emahe iki tak tutup ora, Gris? Ndang tutup kok malah aku kowe mbok perintah. Aku nutup kene. Oke guys, sampai omah guys, wis. Ndi HP cak emang.